Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Hikam halaman napa niku 87 juz 2 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrari fid darani amin. Wa farihun loro wong kang bungah bil minani kelawan pira-pira nikmat. Jadi orang mendapat nikmat itu ada 3 macam. Pertama, bungah dengan nikmatnya tadi, lupa kepada Allah. Sing nomor loro bungah karo nikmat ayin ni'ami, tegese pira-pira nikmat min khaisu innahu saking arah sak temene napa niku farihun iku syahidahan lekseni sapa farihun ing minan minhu saking Allah napa minatan napa niku ing anugrah minatan khalid dadi anugrah miman saking zat arsalaha kang napa ngirimaken sapa manha ing napa niku jenengane minan wa nikmatan lan ing nikmat miman saking wong ausolaha wa nikmatan lan khalid dadi nikmat miman saking wong ausolaha kang nekaaken sapa manha ing napa niku jenengane ha ing minan. Jadi ndek bunga karo nikmate tadi dari arah wipeparinge Gusti Allah. Wa huwa utawi man ausolaha karo man arsala niku iku Allahu Gusti Allah taala. Fayaskuruhu mongko nyukuri sapa niku jenengane fayaskuruhu mongko nyukuri sapa farihun ing Allah. Subhanahu kelawan maha sucine Allah alaiha ing atase nikmat. Walam yahib lan ora sirna sapa farihun anhu saking Allah. Anhu saking Allah napa niku jenengane miman auswes ya. Lakin haluhu tetapi utawi tingkai man iku nakisun kang sudo min khaisu innahu saking arah sakmene man iku multafitun kang noleh ilan nikmati maring nikmat. Jadi bentuk yang kedua iki wong yo seneng karo nikmate. Tapi dari arah dari sudut nikmat itu adalah pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Ya wonge bener semestine. Ning dibanding karo wong sing nomor 3 cara derajate jesa ngisore ngono. Wa ing kana napa jenengane lan nikmati maring nikmat wa indahulan iku lem sandingi konggonku kok man kabeh to ki sesek mobil minan min haitu innahu syahidah minnatan mimman arsalaha wa nikmatan mimman ausolaha wa huwa Allahu taala fayaskuruhu mongko syukur kun kudu jenok man kabeh ya ora apa-apa lah sing bener fayaskuruhu mongko syukur sapa farihun napa niku jenengane noya dipaskewe ya fayaskuruhu mongko syukur sapa farihun ing Allah Subhanahu wa taala alaiha ing atase nikmat walam yaghib lan ora ilang sapa farihun anhu saking Allah lakin haluhu tetapi utawi tingkai farihun iku nakisun kang sudo min khaisu innahu saking arah sak temene farihun iku multafitun kang noleh ilan nikmati maring nikmat wa indahu napa lan iku ilm sandingi farihun farohun utawi bunga biha kelawan minan. Jadi nasib pertama kan bunga karo nikmat Allah lali kuwi sing paling elek. Sing nomor loro seneng karo nikmat sebab nikmat kuwi pemberiane Gusti Allah. Ning senenge karo nikmat. Ning nikmate kuwi ndek ngiyakinake sangka Allah. Iki nomor loro luwih apik daripada nomor 1. Ning nomor loro ya luwih elek daripada sing nomor 3. Baing karena hale senajan ana apa dalika mengkono faroh min khaitu burujia napa niku baing karena iku min khaitu burujia saking arah utawi ngedenge nikmat iku napa niku anil haqi saking Allah kang hak iku maujud yastuku beneri alaihi ing atase farihun sing nomor loro iki apa qauluhu ta'ala ngendikane Allah taala napa niku jenenge kul ngucapo sapa sira Muhammad bi fadlillahi kelawan anugrahi Allah wa bi rahmatihi lan kelawan rahmati Allah fa bidzalika mongko kelawan mengkono bi fadlillahi wa rahmatihi fal yafrahu mongko becik bunga sapa kaum mongko becik bunga sapa umat kena kaum kena huwa utawi farihun farihun sing nomor loro iki bil minan ila akhiri kae iku khairun luwih bagus mimma nah wa huwa utawi napa fadlillahi wa rahmatihi kuwi napa niku fadillah wa rahmatihi iku khairun luwih bagus wa fal yafrahu mongko becik bunga sapa kaum utawa umat wa huwa utai fal yafrahu
iku khairun luwih bagus mimma tinimbang saking barang yasmauna kang ngumpulaken sapa umat ing mak wis loro. Jadi nomor siji senenge karo nikmat lali kali Allah. Nomor loro seneng kali nikmat sebab nikmat kuwi sinekakno Gusti Allah. Sing nomor telu sing paling apik. Wa parikunan nomor telu wong kang bungah billahi kelawan Allah azza wa jalla. Masagulahu ora nungkulaken ing farihun anhu saking Allah minal minani saking pira-pira nikmat apa dohirumut atiha dohire ngalap seneng napa niku ing napa dohirumut atiha dohire ngalap seneng ing minanun dohire ngalap seneng ing minanun aitamatu tegese ngalap seneng biya kelawan minanun wala batinu minnatiha lan ora batine anugrahe minanun elam yaltafitu tegese ora noleh sapa niku umat ila dohiri ni'ami maring dohiri pira-pira nikmat min ajli annafiha saking arah sak temene iku ing dalem ni'am napa apa ladzatahum utawi enake umat wala ila batiniha lan ora napa noleh maring batine minan min haitsu kaunuha saking arah utawi anane ni'am ya saking arah utawi anane ni'am ya napa niku jenengane kok rujib ila dhuhiri ni'am anafiya la datahum wala ila batiniha lan ora maring batine minan min haitsu kaunuha saking arah napa niku utawi anane ni'am iku dalaila pira-pira kang nuduhaken ala inayatillahi ing atase oleh nulungi to oleh nemen-nemeni Allah bihim kelawan umat haitsu manna dalam sekirane paring anugerah sapa Allah biha kelawan ni'am napa niku min haitsu manna dalam sekirane paring anugerah biha kelawan ni'am sapa alimun dat kang udeneni kama kaya barang wa kang utawi ma ku halul kismaini tingkai dunduman loro al awalani kang awal karone final kismal awala mongko sane dunduman al awala iku iltafata noleh sapa kismal awal ila dhuhiri nikmati maring dhuhiri nikmat min asli annafiha saking arah satemene iku lem nikmat ladatahum utawi ladate kismal awal. Si pertama kan ngono Kang. Dia untuk nikmat karo Allah, senenge karo nikmat mau, lali karo Allah. Karena dengan nikmat tadi dia iso seneng, iso ngrasake enak. Wa bulan padha sirna sapa niku kismal awal. Halil mun imi saking dat kang paring nikmat, biha kelawan nikmat karo Allah lali. Napa wal kismusani utahe dunduman kang nomor loro iku iltafata noleh sapa kismusani ila batini hamaring batine nikmat min khaitu buruzua saking arah utawi ngedenge nikmat ngedeng iku anillahi saking Allah min khaitu buruzua saking arah utawi ngedenge nikmat napa anillahi saking Gusti Allah azza wa jalla iku maujud dadi ngono sing nomor loro ndek ya bunga karo nikmat tadi ning sudut pandangnya sebab nikmat kuwi saka ngersane Allah. Berarti nek Allah kok ngai aku nikmat, aku di temen-temene kali Gusti Allah. Wa nabi khusuliha lan sak temene iku lem hasle nikmat lahum kedue napa niku kismusani itinaan utawi panemen-nemen minhu saking Allah taala bihim kelawan kismusani. Balsagulahu balik nungkulaken balsagulahu nadru balsak wis sithik. Jadi sing pertama ki seneng sebab nikmat tadi, nikmate iso gawe seneng-seneng lali karo Allah. Sing nomor loro yo seneng kali nikmat sebab nikmat itu keluarnya dari Allah. Sing nomor telu senenge karo Allah ora karo nikmate. Bal sagulahu balik nungkulaken ing farihun sing nomor telu awas. Bal sagulahu balik nungkulaken ing farihun billah kae dirujuk farihun billah. Apa ana durune ngali ila Allah taala maring Gusti Allah taala. So ilallahi ta'ala maring Gusti Allah ta'ala. Terus apa Kang? Bima ya. Aman ninggal barang siwahu kang sakliyane Allah. Wal jam'u lan kumpule ati alaihi ing atase Allah lho. Jadi si nomor 3 Allah tok. Ora seneng karo nikmate ora tapi karo Allah. Jam'i napa niku jam'iyatu qalbihi. Tegese dadi kumpule atine farihun billah kumpul alaihi ing atase Allah. Nah iki tingkatane wong wali-wali iki si nomor 3. Fala yasyadu mongko ora ningali sapa farihun billah illa iyahu kejaba ing Allah. Jadi yang dipandang cuma Allah, ora nikmate. Nah awake dhewe nomor loro sampe Kang, seneng karo nikmat dari arah nikmat itu dari Allah. Fala yasyadu mongko ora nekseni sapa farihun billah illa iyahu kejaba ing Allah.
yasduku beneri alaihi ing atase farihun billah apa qauluhu ta'ala ngendikane Allah taala kul ngucapo sapa sira Muhammad Allahu utawi Allah iku dat kang nurunaken Al-Qur'an utawi Allah iku nurunaken Qur'an sumadarhum nuli ngejarno sapa sira ing kufar fi khaudihim ing dalem guneme kufar mancing guneme kufar yal abuna hale padha dolanan sapa kufar. Berarti sing paling sempurna sing nomor pira? Nomor 3. Waqat auha lan teman-teman paring wahyu sapa Allah taala Gusti Allah taala napa ila Dawud maring Nabi Dawud alaihi salatu wasalam ya Dawud he Dawud menapa niku kul ngucap sapa sira lisidiki maring pira-pira wong kang akeh temene ai kathiri sidki tegese pira-pira wong kang akeh temene fi aqwalihim ilm pira-pira ngendikane siddiqin wa afalihim lan pira-pira penggaweane siddiqin wa ahwalihim lan pira-pira tingkai siddiqin fal yafrahu bi kelawan ingsun fal yafrahu mongko becik padha bungah sapa siddiqin ai fal yafrahu tegese becik padha bungah sapa siddiqin bi kelawan ingsun ora iki wahyune Allah dumateng Nabi Dawud Nabi Dawud wong siddiqin kale omong ngono becik bungah kelawan ingsun dadi ora karo nikmate ora tapi bungah kalih Gusti Allah nak bungah karo nikmat kan berarti jih bungah karo liyane Allah lho kan ngono ai fal yafrahu berarti nak sing golongan ketiga tadi itu makomnya sudah siddiqin ai fal yafrahu tegese becik bunga sapa siddiqin bi kelawan ingsun nabi wiri ora kelawan wong liya ingsun haitu kuntu lem sekirane ana sapa ingsun kuroban pangeran wakanulan ana sapa siddiqin li kedue ingsun iku abidan pira-pira kawula kholisina kang pira-pira bersih kabeh min hukmi basyariyatihim saking hukume bangsa menungsane siddiqin napa walida lan krono are iki kilah fal yafrahu niku kila den ucapaken apa inna atabatal gulam pokoke nek kila to kolaka engko inane diwaca kasrah baik dadi naibul fa'il to dadi maf'ul baik inna atabatal gulam apa dawuh inna atabatal gulam sak temene atabatal iki jenengan wong pak atabatal gulam iku kuwi termasuk wong sing rujukane Imam Ghazali Ihya ono atabatal gulam iku dakhala mlebu sapa atabatal gulam yauman ilm suwiji dina ala Rabi'atal Adawiyati ing atase mbok Rabi'ah Adawiyah. Kuwi wong wedok tapi wali iki Rabi'al Adawiyah. Wale hilan iku ing atase atabatal gulam komisun utawi klambi kurung jedidun kang anyar. Suatu ketika atabatal gulam iki sowan gone Rabi'ah karo nggawa klambi anyar. Wa huwa khalutai atabatal gulam iku ya takhbaktaru gumedhe sapa atabatal gulam fi misyati lem tingkah lumakune atabatal gulam koyo kemaki no mlakune karo nggo pakaian mau si atabatal gulam kala wau napa niku ala khilafi adatihi ing atase nulayani pengadatane napa jenengane atabatal gulam biasane mlakune ora ngono dienggo klambi anyar mlakune ngono faqalat mongko ngendika sapa Rabi'ah al-Adawiyah lahu maring atabatal gulam ya atabatu ing lafal ya atabatu hi atabah maiku apa hadhihi tihu utawi kelah gumedhe wal ujbulan gawa awake dhewe ala dilam arahu kang ora ningali sapa ingsun ing atih wal ujub fi sama ilika ilm pira-pira kelakuan sira qabla hadzal yaumi ilm sadurunge kelah dina ya tapadal gulam kowe kok mlaku kok maki ngono to biasane ora ngene iki kok ngene iki to kowe paham nggih saya kok malang rodok kemaki faqala mongko ngendika sapa atabatul gulam ya Rabi'atu he Rabi'ah padha waline kok cuma Rabi'ah wedok nata pada gulam lanang napa man utawi sapa iku aula luwih ngahaki sapa man bihadatihi kelawan ikilah gumedhe meneh tinimbang saking ingsun lho Rabi'ah wong sing paling sombong ki saliyane aku sapa neh saya itu orang yang paling pantas untuk bersombong karena apa aku dadi kawulane Allah Allah dadi pangeranku paham ora jadi kemakine atabatal gulam itu dari sudut ndeke dadi kawulane Gusti Allah Allah dadi pangerane paham ora kaya kowe misale ndek backing tentara wis kok makimu pol apa meneh backingmu Gusti Allah la atabatal gulam karena backingnya Allah ndek rodok semu kemaki ngono waqat asbahalan teman-teman dadi sapa niku Allah sisik waqat asbaha lan teman-teman dadi sapa Allah li kedue ingsun iku maulan dadi bendoro wasbahtulan dadi sapa ingsun lahu kedue Allah iku abdan kawula kok aku ora kemaki ki piye to napa niku Rabi'ah aku ki dadi kawulane Allah Allah pangeranku lha ana wong misale duwe backing seorang jenderal kok maki to ora
Apa meneh baginge Gusti Allah. Wa bidzikri lan kelawan eling ing ingsun falyatana amu mongko becik enak-enakan sapa niku sidikin. Ailaya tanah amuna tegese ora padha ngalap enak-enakan sapa sidikin ila bidzikri kejaba kelawan dzikir ing ingsun. Jadi wahyune Allah dumateng Nabi Daud, Daud kuwi lho wong sidikin kuwi becik bunga karo aku, aja karo nikmat. Terus selalulah dzikirlah kepada aku, ngalapo syukur dengan dzikir kepada aku ngono. Napa la bila dati dunya ora kelawan pira-pira enake dunya wa syahwati lan pira-pira syahwati dunya. Fa inal mustagila mongko dene wong sidikin siji kon bungah karo Allah ora karo nikmate, nomor loro kon seneng-seneng dengan dzikir kepada Allah. Fa inal mustagila mongko samne wong kang ketungkul bidzikrillah kelawan dzikir ing Allah iku yahsulu hasil indahulum sandinge mustahil menala dadi khale saking enak. Kuwi jene bayan muqaddam Kang. Dadi min kan ana sing paite bayanul jin si kapan didahulukan terkepe dadi hal. Jadi bayan muqaddam terkepnya dadi apa? Hal. Menala dadi khale saking enak wal unsilan ayem bila iklawan Gusti Allah apa ma barang layu wajihi kang ora bandingi ing mak apa ladatun enak min ladati dunia kang saking pira-pira enake dunya. Jadi wong sing kasem-sem dikir kepada Allah, itu orang tersebut akan merasakan enak, akan merasakan ayem kepada Allah, barang sing ora iso dibandingi enake ladate dunya. Berarti enak ndi? Ladate dikir kepada Allah. Lho awake dhewe kok ora iso ngrasakno? Berarti awake dhewe atine isih kena penyakit. Paham ora? Ibarat wong kon senengane mangan lemah, berarti wetenge ana sing ora beres kuwi. Lah atine menungso yo ngono, sebenarnya senenge kudu dikir yang Allah. Kok ora dikir nang Allah senenge, berarti atine kena penyakit. Paham ya? Allah taala te Gusti Allah taala iku yaj'alun dadiaken sapa Allah farohana ing bungah kita wa iyyakum lan ing sira kabeh ayuhal ahbabu ya menapa wallahu te Gusti Allah taala iku yaj'alu muga-muga insyaallah ngono manane dadiaken sapa Allah farohana ing bungah kita wa iyyakum ngono wane ra wa iyyakum lan ing sira kabeh ayuhal ahbabu pira-pira kekasih ana diruna kang pira-pira ningali fi hadal kitabi ilm ikilah kitab bihi kelawan Allah iki dungane musone wis muga-muga wae Allah ki ndadekake bungah ingsun karo bungahmu kabeh wae wong sing gelem ngaji kitab kami iki bungah karo Gusti Allah. Paham ora? Ora bungah karo nikmat ora tapi bungah bihi kelawan Allah. Wa biridolan kelawan ridho minhu saking Allah. Ail inami tegese paring nikmat bidawi mil musyahadati kelawan landenge ningali to musyahadah ing Allah. Muga-muga aku lan sampean kabeh iso seneng karo Gusti Allah, turut iso ridho saking Allah. Napa dikai nikmat selalu musyahadah kepada Allah. Wa yaj'alana lan jentoh ndadekaken napa niku sapa Allah na ing kita. Napa niku min ahlil fahmi ing setengah saking ahli faham anhu saking Allah. Wa hum utawi ahlul fahmi anhu iku alladzina wong akeh ya fahamuna kang padha faham sapa alladzina anillahi saking Allah muradahu ing perkara kang den karepaken Allah minhum saking alladzina. Jarine Ibnu Athaillah neh. Muga-muga kita didadekake kalih Allah wong-wong sing ahlil fahmi anhu. Faham karo karepe Gusti Allah. Wa huwa murad iku ikbaluhum madhepe alladzina alaihi ing atase Allah. Wis didadekake wong sing ahli faham kalih Allah. Faham apa sing dikarepake Allah kepada kita, yaitu supaya kita menghadap kepada Allah. Wasighuluhum lan ketungkule alladzina bikidmati kelawan ngladeni maring Allah. Waya bamuna jadi kita paham, semoga jadi wong sing paham bahwa Allah menciptakan kita agar lumadi nang Allah. Waya bamunalan paham sapa alladzina anhu saking Allah na annahu ing sakmene Allah ku hadirun kang hadir ma'hum ilm sartane alladzina fayuraqibuna hu mongko padha nginjen-nginjen sapa alladzina ing Allah. Kita juga moga-moga menjadi orang yang paham bahwa Allah itu hadir bersama kita. Makanya kita harus muraqabah, merasa diawasi oleh Allah. Fi harokatihim lan pira-pira obai alladzina wasakanatihim lan pira-pira menenge alladzina wa yafhamuna dari min ahlil fahmi iki murate pirang-pirang kae faham Allah menjadikan kita agar kita khidmah kepada Allah, faham bahwasanya Allah selalu hadir kepada kita, makanya kita harus selalu muraqabah kepada Allah. Wa yafhamuna lan paham sapa alladzina anhu saking Allah na anahu ing sami Allah iku qaimun dat kang jumenengi bil asya'i kelawan pira-pira perkara.
Wa anna halan samni asya iku adamun ora ana mahdun kang murni lho. Iki keterangan hikam sing pertama-tama kae. Jadi donya saisine saliyane Allah makhluk asline ora ana. Iso ana sebab dianakaken Allah. Falayal tafituna mongko ora padha noleh sapa alladina wilayah maring asya bijal binafin ilm narik ing kemanfaatan wala dafi dururin lan ora nolak ing kemelaratan. Wis kita paham bahwasanya segala sesuatu selain Allah kuwi asline ora ana. Makane nek ora ana, ora iso aweh manfaat, ora iso nolak kemelaratan. Sing iso namung Gusti Allah. Waya bamulanan padha paham sapa alladzina anhu saking Allah. Na annahu ing sakne Allah iku ma'ahum. Ilm sartane alladzina bidati kelawan dati Allah, la bi ilmihi ora kelawan ilmune Allah. Jadi nak wong sing cedhek kali Allah, kuwi Allah bersamanya dengan zatnya Allah. Nak wong kok wong umum, Allah bersama orang tersebut dengan ilmunya. Kama kaya barang ya fahamu kang paham ing mak sapa al mahjubuna pira-pira wong kang den aling-alingi kabeh. Ahli dalil kang dadi ahli dalil nuduhaken wal burhani lan pertondo. Ila gwiri dalika. Jadi nak wong kok dia merasa bersama Allah tapi dengan ilmunya Allah. Ilmunya Allah mengetahui aku begini-begini, itu masih mahjub orang itu. Wal burhani lan pertondo. Nak wong sing musyahadah karo Allah, dia merasa bersama Allah dengan zatnya Allah. Ila gwiri dalika tumeka maring liyane mengkono-mengkono yafhamuna. Mima saking barang wa kang utawi ma iku muqarrarun kang ditetepaken inda ahli syuhudi lan mungguh ahli musyahadah wal iyani lan ahli ningali nyoto. Wa alla yaj'alana lan jentoh ora ndadekaken sapa Allah na ing kita minal ghafilina ing setengah saking pira-pira wong kang lali-lali kabeh. Alladzina rupane wong akeh istagulu kang padha ketungkul sapa alladzina bil akwani kelawan pira-pira barang kang maujud. Akwan iku jamak saka kaun. Lho barang sing maujud maksudnya apa? Makhluk liyane Gusti Allah. Bila akwani kelawan pira-pira barang kang maujud anil mukawini andoh saking zat kang maujudaken tegese Gusti Allah. Muga-muga kita tidak dijadikan oleh Allah termasuk wong-wong sing lali. Maksudnya wong lali niku sapa? Wong sing selalu ketungkul dengan makhluk lali kalih Gusti Allah. Guru makhluk tok sing diujeng-ujeng. Walam ya famulan ora padha paham sapa alladzina muradallah. Wong gofilin iki kuwi. Wong sing ora paham karepe Gusti Allah iki gofilin. Walam ya famulan ora paham sapa alladzina muradallah ing perkara kang den karepaken Allah. Minhum saking alladzina. Falam yaqbalu napa niku ala tu falam yuqbilu. Nak qabala yaqbalu maknane menerima. Nak aqbala yuqbilu maknanya menghadap. Nak qabala yaqbalu menerima. Falam yuqbilu mongko ora padha madhep sapa alladzina. Ala napa niku jenengane ala taati ngatasé taat ing Allah. Wa napa in aqbalu senajan padha madhep sapa alladzina alaiha ing ngatasé taatihi. Napa niku jenenge fabidohirihim mongko kelawan duhiri alladzina duna kulubihim ora kelawan pira-pira atine alladzina. Wis muga-muga kita tidak dijadikan oleh Allah orang yang ghafil, orang yang lupa. Wong lupa kuwi sapa? Wong sing selalu ketungkul dengan makhluk lali kalih Gusti Allah. Utawa wong kuwi ora paham karo karepe Allah. Mereka tidak mau menghadap taat yang Allah. Upamane taat karo Allah ya cuma duhiri tok ora ati. Nek salat yo jengkelit sak piturute. Wa ayu salika iki dungane neh lan muga ngambahaken sapa Allah. Napa wa ayu salika lan muga-muga yen toh napa niku ngambahaken sapa Allah. Bina kelawan kita maslahal muttaqina ing lem dalane pira-pira wong kang takwa. Wis muga-muga kita dijalankan oleh Allah jalannya orang-orang yang bertakwa. Alladzina rupane wong akeh yattaquna kang padha ngreksa sapa alladzina ma ing barang siwahu kang saliyane Allah Subhanahu wa taala. Falayal tafituna mongko ora padha noleh sapa alladzina ila ghairi maring liyane Allah. Ngemutaken kuwi ora noleh liyane Allah. Fi jalbin ing lem narik kemanfaatan wala daf'in lan ora nolak kemelaratan. Jadi menarik kemanfaatan atau menolak kemelaratan wis pandangannya noleh mung kalih Gusti Allah ora nong liyane Allah. Wala yagibuna lan ora padha sirna ora padha gaib sapa alladzina anhu saking Allah tarfata ainin ilm sak kedepe mripat. Wangel to ngono kuwi. Setiap kedip, setiap detik eling karo Allah. Wa hada utawi ikilah fala yaltafituna. Iku a'la marati bitaqwa luweh luhure pira-pira derajate takwa.
Jadi ndek sing ditoleh mung Allah tok, sing ape manfaat, sing nolak kemelaratan mung Allah tok. Ndek ora lali karo Allah satu detik pun, satu kedipan mata pun tidak. Wahada utawi ikilah fala yaltafituna. Iku alama roti bitaqwa luweh luhure pira-pira tingkatane takwa. Waduna dalika lan iku ilm saandape mengkono fala yaltafituna. Napa ingko ma'asil jawarihi. Ittiqa ma'asil jawarihi. Utawi ngeduhi pira-pira maksiate pira-pira gawata. Wa syahwatin nufusi lan pira-pira syahwate pira-pira nafsu. Jadi maksudnya kan, takwa itu tingkatan. Tingkatan sing paling dhuwur, ndek sing didelok mung Allah tok. Sing iso nekake manfaat, iso nolak kemelaratan hanyalah Allah. Hatinya selalu ingat kepada Allah setiap detik. Wis sing paling dhuwur. Di bawahnya apa? Wong takwa Allah ngedohi maksiat gautone ora gawe maksiat, ora syahwatin nufus, kuwi termasuk takwa Allah. Waduna dalika lan iku ilm ngisore mengkono ittiqa ma'asil jawarih, ittiqa usyirki utawi ngedohi ing syirik. Jadi wong tidak menyekutukan Allah, tidak menyembah selain Allah juga dikatakan takwa Allah, tapi derajat yang paling rendah. Di atasnya lagi menjauhi maksiat dohir, maksiat enggauto. Durine mau selalu ingat kepada Allah. Bimanihi lu kabeh njaluk-njaluk mau bimanihi kelawan anugrahi Allah wa karomihi lan lomane Allah. Aila bi ilatin tegese ora kelawan ilat tahmilu kang dorong apa ilat ing Allah. Ala dalika ing atase mengkono-mengkono. Napa niku jenengane? Ala dalika dimo napa binamni kelawan anugrahi Allah wa karomihi lan lomane Allah. Aila bi ilatin tegese ora kelawan ilat penyakit tahmilu kang dorong apa ilaten ing Allah ala dalika ing atase mengkono ayu salika ke mas wae ngono sing mesti yo kabeh donga ke yaj'aluna farokhana ila akhirih mau wis kuwi wis ayu salika ila akhirih kamalina kaya pira-pira ngamal kita almadkulati kang den pancing cacat lho nak awake dhewe kok iso dadeke wong takwa Allah kalih Allah kuwi murni saka Allah tidak karena amal kita karena amal kita asli banyak penyakit ya ditampa wae bejo meneh apa diunggahke derajat kalih Gusti berarti nek didadekke wong sing khos kalih ngersani Allah berarti itu murni manhi wa karamihi kelumanane Gusti Allah tidak karena amal kita karena apa amal kita banyak terkena penyakit paham maksudnya waqala lan ngendika sapa Ibnu atau Ilah ta Musoneb radhiyallahu an wa fi ba'dinusahi lan iku ilm setengah pira-pira tuladane kitab matan wa mim munajatihi dawuh wa mim munajatihi. Jadi wa fi badinusah kata-katane wa mim munajatihi ilahi anal fakir ila akhirih. Wa mim munajatihi lan iku saking munajate musoneb ilahi utawi dawuh ilahi duh pangeran ingsun ana utawi ingsun iku al fakir wong kang larat fi khali hinaya ilm tingkah sugih ingsun. Jadi Ibnu Athaillah Gusti kula niku walaupun sugih yuk melarat Gusti. Fa kaifa mongko hale kaya apa la akunu ora ana sapa ingsun iku fakiron wong kang larat fi hali fakri lem tingkah melarat ingsun Gusti kula pas sugih mawon termasuk wong melarat apa meneh pas melarat paham mboten wis ngono aku pas sugih melarat Gusti maksudnya butuh dumateng rahmat panjenengan apa meneh pas kula melarat yani ngarepaken sapa musoneb ana sifati ing sakmene sifat ingsun adzatiyata sifatnya kan nasab kang makanya adzatiyata kang bungsu dat wal fakru yaiku sifat melarat wal iktiajulan butuh wal hina utawi sugih ku amrun perkara aridun kang anyar teko jadi sifat datiyae menungso kuwi fakir melarat dene ana wong kok sugih kuwi amrun aridun perkara sing anyar teko wal aridu utawi perkara kang anyar teko iku bisa dadi zawali kelawan den sediakan maring ilang lho barang sing anyar teko ya iso wae dadi hilang. Berarti kekayaan seseorang bisa wae dadi hilang. Paham ya? Makanya jadi musoneb kula niku pas gugih Gusti niku termasuk melarat, butuh dumateng rahmat panjenengan. Apa meneh pas kula melarat ngono. Ilahi duh pangeran ingsun, anak utahe ingsun niku ajahilu wong kang bodho fi khali ilmi ilm tingkah ngilmu ingsun. Kula pas pinter mawon bodho Gusti, apa meneh pas bodho di anama kronosane barang indi kang ilm sanding ingsun nal ilmi sang nyatane ilmu iku qalilun kang kidik bahwa mongko utawi qalil ku fi hukmil adami ilm hukume ora ana ilmu kula niku mung sedikit Gusti gendeng sithik kaya-kaya ora ana waidon lan khale malih padha karo
napa niku jenengane wa'idun fahuwa napa aridun wa'idun lan hale malih padha karo napa niku jenengane qalilun wa'idun lan hale malih padha karo napa niku qalilun nggih bahwa mongko utawi ilmi iku aridun kang anyar teka alaiha ing atase napa kulub wal aridu te barang kang anyar teka iku bisa dadi zawali lawan den sediakan maring ilang asline kula niku bodho Gusti dene duwe ilmu itu anyar teka makanya anyar teka iso wae ilang pakai fa mongko hale kaya apa la aku nu ora ana sapa ingsun iku jahulan wong kang akeh bodhone hai kasira jahli tegese wong kang akeh bodhone fi khali jahli ilm tingkah bodho ingsun kula pas pinter mawon bodho kok Gusti apa meneh pas bodho wa atala nekaken sapa musonep wa ata napa niku lan nekaken sapa musonep napa niku jenengane bisi hotel mubalaghati lawan sigot mubalaghah ai jahulan dimakrono are barang fi dalika kang tetep ilmu mengkono-mengkono jahulan min domi jahlin nyatane ngumpulaken bodho siji ila jahlin tumeka maring bodho kang meneh wa hasilu tawi kesimpulane kaul iku kaul musonep iku anal abda samne kabulo iku sifatuhu utawi sifate abad adzatiyatu kang bangsa dat ya naksu ya iku sudo kabeh makhluk kuwi sifat datia iku sudo yo goblok yo fakir sak piturute apes wal kamalu ta sampurna iku aridun kang anyar teka lahu maring abad sifat datia menungso niku napa apes suatu ketika kok menungso iso kuat kuwi siliyane saka Gusti berarti anyar teka wal aridu te perkara kang anyar teka iku naqsanun napa niku iku nuqsanun sudo fitah kiki ing dalem sejatine watak dimuhu utawi oleh dinginaken musonep hadat tadurua ing lah DP wal ibtiqara lan butuh bena yadai doa ilem ngarepe dungane musonep iku liyakuna dirapun ana apa dalika mengkono takdim iku arja luweh den arep-arep lil ijabati maring den sembah dani jadi kan nerangake munajate Ibnu atau ilah ning sebelum Ibnu Ma'atullah munajat ndek DP riyen terengersane Gusti Allah lho manane ngono Kang napa niku supaya apa nek wis DP sik supaya disembah dani kala ngendika sapa Syahl bin Abdillah Ma'at Sahal bin Abdillah itu termasuk ulama besar termasuk salah satu orang sing rujukan Imam Ghazali nok Ihya Sahal bin Abdillah Ma'adaro ing lafal Ma'adaro orang lahiraken sapa abdun kawula fakrohu ing mlarate abdun ilallahi maring Gusti Allah waktu doai ing waktu doa fi sain ing suwiji-wiji yaqulu kang tumurun apa sain bihi kelawan abdun era kang tumurun apa sain napa niku bihi kelawan abdun jadi kapan ana wong kena suatu masalah kowe kok gelem ngetokno fakirmu nok ngersane Allah ila paham ora sik napa dadi nek ana wong kena suatu masalah ndek ngetokno fakire teng ngersane Allah iku napa illa qala kejaba ngendika sapa Allah di malaikat maring pira-pira malaikati Allah laula alla yahtamila lamun ora ana utawi lamun ora ana utawi kuwatir zentoh napa niku kuat sapa niku jenengan kuat nyangga sapa abet napa kalami ing kalam ingsun napa iku maujud laula alla yahtamila lamun ora kuwatir utawi zentoh ora kuat nyangga sapa abet napa kalami ing kalam ingsun iku maujud lajab tu mongko yekti jawab sapa ingsun ing abet labbaika ing lafal labbaika nyembadani ingsun ing sira indah wis rampung apa kala iki kala sahal kan ngene to iki kon nerangake munajate Ibnu Athaillah tapi sebelum munajat Ibnu Athaillah ngetokno melarate teng Gusti Allah tujuannya apa nak ngono engko parek apa nyuwune Ibnu Athaillah disembadani kali Gusti Allah lah Sahal bin Abdillah ngendika ana wong nak terkena suatu masalah kok ndeke gelem ngetokno sifat melarate teng ngersane Allah gitu Allah ngendika nyang malaikati Allah lah iki lho para malaikat upamane kok aku ora kuwatir ndeke kuat nyangga omonganku wis tak omongi tenan aku muni apa dalem muni ngono ora tak omongi sebab ndeke ora kuat nyangga omonganku kaya Nabi Musa alaihis hera Nabi Musa mawon ora kuat apa meneh menungso biasa paham ya nah, Nabi Musa kuat ulul asmi era napa niku jenengane ngono wae
semaput. Apa meneh wong biasa ya ora mampu mendengar kalamnya Allah. Seandainya dia mampu mendengar kalamku wahai malaikat, tak sembadani lap baik. Jadi sing apik ku ngrasa bodho, ngrasa ina, ngrasa pikir, ngrasa bodho tengersane Gusti Allah. Sing bener kuwi Kang. Alfa indah wis rampung apa kola Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Di malam dolin.